tetep mati aku wis candak sirahmu sendal nyawamu wis hei hop wah angel banget ta iki ayo iki nyawa peret iki kaya ngene iki ora bakal iso tak jabut ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara nata desa Karang Kadempel engko nek dewa nilsu aku sing tandinge gong ora clemongan dewa ki ngerti lho kowe batin kowe dewa ki ngerti nek nganti kemecap nek nganti tekan kene tenan nek nganti ana apa-apa terus dewa nesu tenan karo kowe piye wis ta aku topo ngene iki wis tak ikhlaske patiku dadi aku mati wis ora wedi nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara ora dikeparengake ora nyawang wis sapa aku sing tanggung jawab direng asmi manut mulih apa nang kene nek mulih mesake Bagong nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki nek wis nekat ngono kuwi wis Bagong iki nek muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae waton karepe iki bener mesti sapa-sapa diwaneni truk lah iya aku ya kuwatir nek neng apa-apa piye Gong ngene wae kowe rasa do melu-melu to kowe iki tengok nang mburiku kene engko nek nang dewa teko-tekan kene aku sing tanggung jawab kowe rasa jumangkake suku ngrem-rembyahake asta cukup aku dhewe sing temandang karya mati urip tak sandangi ngene iki nggonku arep mbelani kawula sak Karang Kadempel supaya urip becik rukun ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek ayo ulun Kanika putra sing gampang wae Narada pukulun nganggo pukulun sarawuh paduka pukulun wonten ing wana Bombong wirayang mriki pukulun Bathara Narada kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun kencang warudayang lak wong kok malah ngendang terus ora sebutane ngono kuwi jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau Pak Pong iki sebutane dewa sebutane pukulun Bathara Narada wah kula ngaturi tak tundang iya Bagong slamet tekaku ning Sambikala kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana kula pun ulun ya Pak ulun ki wah iki angel iki nek ndeleng iki nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe ulun ki aku wo kowe ulun ha Petro lho aku ya ulun wo kowe rombongan ulun berarti kowe karo iki padha sak geng ora ulun ki aku kowe iki kita oh kita iki ora akeh ora mung siji to mung siji nang nggih pukulun kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun dipun sekecaken lenggah kita Gusik sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun lha nggih kula nggih ngertos iya ning kita ora usah nganggo wis ditukokke kok ora dienggo aja ngono Bagong aja gawe bingung ulun ya Bagong ya wis ngono kuwi wae ya nek ngono malah jelas pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk iya nala gareng ulun tampa pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Petruk kula pundhingga jimat paripe gayana ning kasantosan wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun pukulun ben mengke wae ngono aku cah cerdas iya bener to bener wis pukulun ngaturi prasaja kalian panjenengan ulun Indra piye iki iya lali Bathara Indra Bagong piye kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra iya ulun tampa pangestu ulun tampanana oh nggih wah mesake sampean sakniki dhewe lho dhewe piye saplose dono kalih kasino mati niku Indra pun mboten main film sabar lho Indra sabar Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki nek ora tatak tanggo-tanggon atimu mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko iya Bagong aku ijen oh nggih damel grup melih ora
Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanono. Kula pundi enggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa pukulan Bathara Trada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun kuwi diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki kelawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, ge dibageke tak keplak mutar. Iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Wow, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, Pripun? ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe Kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara ing manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang gudel bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada mrepeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki ming Panakawan, ming Batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, dalah kok gedhe dayane. wah nggih. Nggih pukulun. Lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kalih pukulun Bathara Trada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pilun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, Iya, saniki dina marik merga saka daya kita nggon kita tapa. kula ya gumen lho ing atase kula niki ming kawula nglakoni tapa brata. Monggo lek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti artine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Ya nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok klitian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jan aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita ketapa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, Mpun ming niku. ora, kita aja nyengitake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah.
Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dhewe sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei. Sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak? Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa, ngakon Bagong bali saka wana bombong wilayah. Nek sampean tak takoni Semar ning endi, kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Walah trenduru tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock. Modern kok dewa ora ndek HP nggo ngapa? Oh iya. Kula paranane Bapak, ulus Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mungkin nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho, aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak, mbok sampean gruduk wana bombong wilayah. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangkah. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengokke mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cetha ditandang omahe. Pak pong ngono kowe. Papu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Cilaka tenan nek carane kaya ngene iki, ha, Jan. Ha iki terus aku lek goleki bapakmu nendi? Ha, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ulun ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Loh. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Bodho wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Anggap mati aku wis candhak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. Hei. Hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perti kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Nane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Ayo sapa wae? Lha iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong kok. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyile sepatune tak ngluthuk kowe. Lho. Nyile sepatu kok ngluthuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Endra?
ora tatanan panos maning jajaran sekretaning baune iblis lanat Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. oh Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kanika Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, mangke nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Kudune ora adil. Sampeyan iku piyai nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampeyan ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula tak nuruti karepan sampeyan niku jenenge imbang. Ora sampeyan tok sing dituruti, ning sampeyan ra nuruti karepe kawula cilik niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan beda. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Ha. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wes ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing niku pidak menungsa ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung tanpa guna. Ora minggat larak. Dewa mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Udus. Nek kocluk kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra Dimuka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Lho ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis to. Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis to, kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur
kekuatanmu nendi? Ning ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumama ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisra karo aku. Lah, saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Atan wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngasuh kono. Ya. Ngasuh ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lekmu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lekmu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlacat nggih. Tenan Gong lahir batin. Nek pancen tenan maturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terus. Ning mungsuh awake dhewe iki ora bae-bae. Niki wong abot kabeh. Mungsuh awake dhewe iki dewa-dewa. Heeh. Ha terus piye? Ora usah melu-melu, iki perkaraku. Ya. Ning nek kira-kira kowe weruh, aku cilik diajar karo dewa. Gedhe aku arep dipateni, kowe maju ngewangon aku. Siap, rasa kuwatir, Gong. Siap, aku ya siap rasa kuwatir. Ning gelis ora ngenteni aku mati lagi maju. Ya. Aku kira-kira arep dipateni kowe langsung maju. Siap, ora usah kuwatir. Tak pethoke sik, jake rembukan apik-apik. Nek ora iso jake rembukan apik-apik, tak ajare para dewa. Nek aku kalah kowe ngewangi. Ora usah kuwatir, Gong. Aduh, tak ceraki cerak tak doi. Piye maksudnya kuwi? Maksudnya piye kuwi? Aku ado tak ceraki. Nek cerak tak doi. Terus lare mbelani kapan? Hah? Nek mbelani ra sanggo kata-kata sing bingungke. Kuwi kata-kata sing ora ketemu ngakal kaya ngono kuwi. Cerak tak doi, ado tak ceraki. Kalimat kaya ngono kuwi dihilangkan. Bagong tak ewangi ngono wae. Ora do paham artine kaya ngono kuwi. Oh iya, iya. Sadar ora? Iya, iya, iya. Gareng nggawa gaman kowe awakmu cilik. Tangane cekor sikile becik. Nek kira-kira aku kena apa-apa, maju. Wis ora usah kuwatir. Kowe karo aku iki pinter aku nek gelut timbangane kowe. Mula nek aku gelem ngewangi karo kowe, ora usah kuwatir, Go. Sapa wae sing maju arep miloro karo kowe, aku sing nandangi. Siap. Wong telu manunggal dadi siji ya, Tru. Heeh, pokoke. Mungsuhe loro Tru rene, Tru. Ya. Ora usah kuwatir, pokoke nek kono telu, adhiya telu, kono loro adhiya loro. Ah, ngono. Kowe sing mburi ya. Kowe, aku sing arep rada cilik. Oh. Mungsuh kok milih-milih ora. Bathara Indra. Ya, Bagong. Nek das pundi Kulun? Aku tetep nampa pengendikaning Wang Pikulun Bathara Antarada kinen nyingkirke karo kowe. Kowe kudu bali saka lengkeng Gunung Mahameru. Ana ing saka ngaras bombong wirayang. Ana cuma bacutake nggonmu nglakoni topo. Yo, Bagong kowe bali yo. Ora gelem bali kowe ngerti ulun sapa? Ulun
ulun Bathara Brahma. Wow, Bathara Brahma to. Heeh. Dewane ngopo? Dewaning geni. Wow, ngambil reke. Lho. Kok dewa geni kok nyilih rek ora? Mesti apa-apa iso kobong kae. Mestine. Kowe bali yo, aja ngeyel karo Bathara Brahma aja kakon dosa. Kowe bakal tak untapake jemlongaku ning kawah Candra Dimuka. Sesuk mboten ajeng purun wangsul, saniki mboten ajeng purun wangsul. Paribasanipun adan dewa kayangan ngebiyuki lengkahing Gunung Mahameru wonten ing wana Bombong Wirayang kula mboten ajeng wangsul. Yen ngono kowe wani karo dewa. Bagong niku mboten wedi karo sapa-sapa. Bagong niku ora tau wedi karo sapa-sapa. Waton landhesane kula bener. Kula ora ganggu kayangan kok kula nglakoni tapa. Tur dewa takon goleki bapak kok ora sago. Gunane apa dewa niti priksa karo mobamu sing para titah? Kudune dewa ngerti. Wong dewa iki iso nyawang jagat saisine kok. Nek kula wangsul sampean kudu nuduhke, "Lho Bagong, bapakmu nang kene iki lagi ngene karo iki duwe gawe kaya ngene." Mengke tak jujuke Semar. Ming perkara kana mong kaya ngono angel lho. Kok kaya didelik-delikke? Ulun ora ngerti ning endi bapakmu. Kok ngono kok dewa? Dewa kok ora awas paningale. Yen ngono kita wangkal. Wis ket mau arep wangkal aku. Wani karo Bathara Indra. Sing tak wedeni apamu? Siap lho, Tru? Ya. Iso nglangkahi kuwandane Bathara Indra. Kowe kelakon topo ning wana Bombong Wirayang. Iso nglangkahi batange Petruk. Lho. Kok aku sing dijokke piye? Ya batangku barang urung rampung kok. Oh iya. Kowe kena ngundung aku saka alas Bombong Wirayang. Mati dene aku. Pangga tayoni. Tru. Ya. Apa, Gong? Kok kaya wong girap-girap. Ah, semok dewa iki ampuh tenane. Ampuh piye? Ngantem aku dies mumet aku. Jambak rambutku diantem raiku diel. Kontal aku ora masalah. Bathuk menyonyo ngono. Ah iya ditonya Bathara Indra. Kedua aku ya dicandak sirahe jebleske lemah diek tak ampet ora apa-apa. Sing ketiga aku wis kulino diantem Bathara Indra. Heeh. Diantem nggon bathuk tuwok ngono aku mecicil. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Candak sirahku jebleske diantem meneh aku ora apa-apa. Ana kesempatan, Tru. Tak candak tangane setak dunke sit. Lah kok ngantem wis kaya tenagaku atoke kabeh. Bathara Indra gletak. Gletak jengkulmu atas. Lah piye? Ora kena. Lho. Ora kena. Kayane kena, ning ora kena. Kuwi jenenge aji lembu sekilan. Ketoke kena ning kurang sekilan. Dewa do goblok. Lho, Aku duwe aji lembu sekilan tak guang kok, Tru. mergane Wah, kowe nek duwe mesti geton kowe. Kayane kena ning kurang sekilan. Geton aku. Tak buang kok ya isih do dienggo. lho, Gunane ngono kuwi saiki delokon. kowe ngantem ora kena to? Wah iki mati tenan awake dhewe, Tru. Ah iya, dewa wis tak omongi ampuh kok kowe ngeyel. Ning mesti ana kelemane, ana pengapesane. Aku yakin sak ampuh-ampuhe wong mesti ana pengapesane. Sak apes-apese wong ning kadang kala mesti duwe kekuatan sing ngedap-edapi. Terus, mbok kowe omong. Nek wis tau domongi bapak aku dikandani. Kekuatan kelemane dewa iki endi? Nek jarene bapak biyen jaman suwe banget aku tau dikandani. Nek kowe mungsuh wong utawa sing derajate dhuwur, kuwi aja ngungkuli karo derajate wong mau. Tegese Kowe nggonono lekmu dadi kawula. Kowe mungsuh dewa kuwi papane ning kayangan nggon, Gong. Nek nganti kowe ngantem dewa kok nggon dodo apa nggon rai, ora kena. Merga pancen mesti derajatmu ki sak ngisore dewa. terus Jarene bapak nek mungsuh wong sing didaya kaya ngono kuwi li ngantem dodo medun. kene ngene.
Meteng mesti kena. kene Mesti kena. Entuk wong wingi isor dodo kok. wah mati we wis we ngantemo sak tutuk-tutukmu acan dadak slentrek ora mules aja tundang Bagong lekane nyo Sirah dilungake. sumbar wae nyo ngantemo Mati dari aku. nyo tibakno Pecah sirahmu. ayo guys aja omong kowe nak dewa Kowe mau ngantem aku ora kena. saiki nek nganti ora kena aja dundang Bagong Apa kira-kira iso ngantem dewa? kon ngantem tenan Iso kira-kira ngantem dewa. kon ngantem tenan Antemen. iki mergane patimu waduh mati apa kowe Mati ya. Waduh. Piye, Gong? sukses jos wis pantem nganti suarane mapuk langsung wetenge dicekel mules kae Oh, to. Santem nggon apa? nggon saklar Nggon saklar dengkulmu ora. ana Bathara Indra le mlaku ngobeng kae ngoten ayo sambat wae amun Suranata Jawata ing banyen Pancak Badaya sanjak kowe panjamu Kakang Bathara Indra. Yayi edan nginceng sapenake dhewe. Le ngantem dipol-polke wong nang weteng semengkring rasane. Aduh. Wis kono maju aku tak ora maju. Belum mlaku kena apa? Wah, loro banget. Kena kain wi loro banget. Bagong kuku karepe dhewe. Wani karo Bathara Brama tiban daya kemandenku kobong awakmu mbuh dadine poho kawan. minggir Gong. kowe ngono dikandani ora to nek kowe maju kowe nyengkep Mati dari aku. Wis candak sirahmu, sendal nyawamu. Wis. hei hop. Wah, angel banget ta iki. Ayo, iki nyawa perti kaya ngene iki. Ora bakal iso tak jabut. Wah. Kenang merucut. Lah, cah edan lah kok tadi jenggotmu ilang. Disaut jenggote dijabut sak kayange. Waduh, priye ra jamak-jamak. Wene ku nek ngethok mboko sithik krak-krik niku sak gegem mabrol ngoten. Aduh. Panas ra jamak-jamak. Ana janggut kok panis. Piye iki kok Bathara teko dengkulmu kuwi. Piye, Anu gleneng ya kowe. Aku padake wedi karo kowe. Iki Bagong kondiang bengi iki. Nemu sasik dewa ayo. Kowe arep ngopo kowe? Arep mbelani wae? Bathara Narada ora mundur saka negara. Kok negara ngaras? Pompong wilayah. Tak katutke dosane. Iya wis aku tak mundur. Iya. Ora mundur sujet wetengmu metu cecule. Wis. Weteng kok metu cecule. Ayo ngomongno Bathara Guru ra wedi aku. Kakang Rada kuwi sedaya para putra-putra Jawata nungsang puyang gudel bingung sami kendang kapracondang menika kados pundi Dalah Bagong berguguk nutawaten mboten purun wangsul dhateng arah kadempel
Piyambakipun pilih tapa wonten telenging wana bamba wirayang wonten lengking Mahameru. Ingkang dipun suwun Bagong pulun wangsul ning kedah sareng timbulipun Kakang Semar Badrana ya mongko Kakang Semar boten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun. Ngantos dados daretantaraning para dewa kaliyan pun Bagong. Ning eling-eling gandeng Bagong menika pancen wong dugal kewarisan dewa bubar maut boten kanten-kantenan. Kula semangkaken dhateng paduka menika Bathara Guru. Bagong, kita kena ulun nilikake apa ora apa kawan. Aduh suwi keleke papat beli ngosoki suwi ya ben iki senengane karo Bagong ponokawan Bagong wonten dawuh kula kita ngerti ulun sapa nggih kula ngertos paduka pukulun Bathara Guru kita kuwi ngerti ulun sapa sesembanipun para titah ulun dawuh kelawan jeneng kita lumantar Kakang Rodo kok kita ora ngestoke nuwun sewu pukulun kula dereng purun wangsul sebabe Bapak Ical lho ilang kena ngopo mboten ngerti lalile deleh hus lalile deleh ora bapak ki menungso heeh pokoke murca saking Karang Kadempel kula purun wangsul mergo kula yang digegawan kepengin bangun desa bangun kutha iya ning kudu bareng karo Bapak Semar. Nek Bapak Semar mboten kondur, kula ya ora arep mulih. Kita ngerti, kita laku tapa ning wana Bombong Wirayang kuwi gawe geger kayiwangan. Mula tumeli ulun urusan kalawan para dewa ngundurake kelawan jeneng kita. Kula mboten purun wangsul, kita wani karo ulun. Mboten. Lah kok kita emoh bali. Tesih kerasan teng mriki. Kita bali yo. Mboten Bu Kulun. Yen kita ora gelem bali tegese kita wani karo panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten nek panjenengan pun dikon kaya ngoten monggo mawon. Ning kula mboten ajeng wani kaliyan dewa. Ngene wae Bagong. Pripun? Yen kita kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal ndak keparangake topo ning Bombong Wirayang. Nah yen kita ora kuat nadai daya kekuatan ulun, kita bakal kendang kapracundang mbuh menyang endi tibane. Yen perlu tiba kita bakal dadi sarana tekaning pati. Pun ngoten mawon malah prayoga Gong. Ora edan kowe iki. Kuwi piye to Gong? Menenga. Kok minggat bae kana. Senengane ngegol-goli wong ora. Kowe nek kena daya kekuwataning Bathara Guru kontal, kowe tiba sirahmu ketatap padas, pecah. Modar kowe. Truk. Nek bapak ora mulih, aku mati ra apa-apa, Truk. Wis kana kowe mulih kana. Kana ngurusi anak-anakmu kana. Aku tak mati ra apa-apa. Ning nek kowe mati tenan aku kelangan. Wis to, santai. Rasa kuwatir engko bapak kon gojek karo simbok men simbok meteng meneh. Engko terus anak-anak aku kaya aku ngene iki, ngono kuwi. Rasa kuwatir to? Moh, aku moh Gong. Wis, kowe nek ora gelem minggir malah tak nesoni lho. Kana mulih kana, Gong. Wis ke santai wae. Arep tak rasake kaya ngapa to kekuatane Bathara Guru iki. Iki kuwi jane ra ndek kekuatan. Ndak-mundak ketiban guntur geni guntur angin. Embuh tibamu Ponokawan Bagong. Pun mang tibake nek pancen ajeng nibake guntur geni guntur angin pun monggo. Kula ikhlas mati ora apa-apa Bu Kulun. Kene margane pati kita Ponokawan. Para wadyabala jim setan priprayangan berkasaan Lilu Banaspati ngleng-nglek balungatan ndak. Wadyabala dandang mangure kita budhalake kemarang Maduka mapan ana ing Karang Kadempel mumpung Kakang Semar utawa Kakang Ismaya linggal saka ing Karang Kadempel ninggal Karang Kadempel Ponokawan uga ora ana mapan ana ing Karang Kadempel kawula Karang Kadempel jarah rayan dadi panganing para baju barat Pandya Bedari Durga patopan ngaturaken panuwun ingkang manpa pepindhan kula dene paduka sampun maring datang para wadyabala berkasaan ora usah kakehan gunem sing tanpa guna tumuli kita budal dina samengko non ngestaken daya mamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pandya Bedari Durga.
Kandung jawuh, Bu. Jaramaya. Wonten jauh. Dina samengko kowe bakal entuk pangan lan Wadyabala baju barat uga semono uga. Ora bakal kaluwen. Merga wanter timraning Wang Pikulun jagat Giri Pratingkah dawuh karo panjenengan ulun. Yen to dina samengko Karang Kadempel ditinggal dening Kakang Semar. Malah Atmajane uga ninggal Karang Kadempel. Mula wektu dina iki ana kalodhangan ingkang becik banget ya Jaramaya. Sono kowe sak wadyabalamu berkasaan jim setan ambyuka marang Karang Kadempel. Sawise ambyuka ning jroning Karang Kadempel, dina samengko dikeparengake kowe nadah kala mangsa para kawula sak Karang Kadempel dadi panganing para baju barat. Oh, ladal. Menapa menika saestu makaten? Iya pancen mengkono. Oh, ngaturaken panuwun dene para putra-putra paduka pikantuk tedha Kanjeng Ibu. Ora ngaturake panuwun ya Ibu dene anak-anakmu entuk pangan kabeh. Mula ora usah ndadal diganglerja ning cicir sarta aja ning kengkeri ning dandang maur kabeh dibudhalake. Lumarep ning Karang Kadempel. Dina samengko diwarake mangan kawula sak Karang Kadempel. Oh, lataran nyuwun pamit matal pasilan. Sing ati-ati aja ya bocah cilik Jaramaya. Reng, Awatra. araku wis positif. Positif piye? Nggak dipresake nek positif. Tegese kelangan nadi, Reng. Mbok apa sing apik cangkeme iki, Truk? Wong Bagong bar perang karo dewa-dewa. Iso malah kelangan nadi. Bagong wani karo pukulun Bathara Guru. Bareng ngono Iwang Pikulun Bathara Guru ngetokke daya kekuatane ya kuwi guntur geni guntur angin. Bagong wis tak omongi Gong rasa wani karo Bathara Guru ning bocah erak ngayali raja mak-jamak. Ya apa urip? Wis mati, Truk. Bapak ilang Bagong matri. Mati kok matri. Ya cangkeme ketekuk. Bagong mati, bapak ilang. Kok kaya ngene lelakon Karang Kadempel. Tumpuk tumpuk kaya ngene. Terus nek miturut kowe piye? Opak dhewe goleki Bagong, Goleki Bagong cetha adoh banget kontale wong guntur geni guntur angin di pusakane Sang Hyang Pikulun Bathara Guru. Kekuatane ngedap-edapi iso Bagong kontale nganti tekan tu ingkang mapan ana ing telenging jurang. Mbok menawa menungsa iki ingkang kaningaya sarta menungsa iki ingkang nampa pasiksaning sak pepadaning menungsa wekasan dicemplungake ning jroning jurang. Wah, kaya ana rasa melas jroning atiku yen to nyumurupi marang titaing ubata ing kemapan ning jroning jurang iki. Mongko ndawes padhake kanthi netra permana jati. Lah kok jebul tinemune titah iki durung winanci lan durung titiwah yaning mangsa kala. Yen to tekaning pati merga saka pitunganku isih dawa jangkae nggone urip ana ing alam padhang. Yo mbok menawa iki dadi kewajibaning Andaka Dewa nggone bakal paring pitulungan sarta mene pitulungan karang menungsa iki. Ndak suwunake marang purbaning Wang Mahanasa, ndak suwunake marang purbaning para dewa. Muga-muga aku bisa maluyakake titahing Bathara iki bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Niat langening kalangguan aklar pandan moncar tinoner kekonang surem sorot etan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga kocap kacarita nadyan wujud handaka parandening mangke
kasinungan kasekten linuwih tanpa beda selama ing jalma menungso sigra nyaketi Kilurah Bagong nandhang raga dataniling Purwodaksina sedaya tatu dinilat dening Ponang Andaka nengging aran Andaka Dewa saged waluya nirmala temajati jatemah mulya Kilurah Bagong kakyat kadra wekasan nengging Kilurah Bagong wau dujuting sapi. Lho, iki kok kewan kok iso omong wae lah. Film kartun iki. Dudu Bagong. Dudu. Kok ngerti kalih kula? Ya ulun ngerti. Aku ngerti kelawan sira merga aku diwenangake ngerti marang sapa wae. Aku nadyan wujud Handaka parandene aku ingkang tunggu alas kene. Lan aku kuwi ngluwihi marang sak pepadaku. Dene wujuding satu wana, satu kewan. Aku bisa tata jalma kaya jamak lumrahing menungsa lumrah. Wah, lah gleleng tenan iki. Agi iki aku weruh ana wujuding Handaka niku napa to? Handaka niku kanca kula. Dudu. Handaka kuwi wujude bantheng. Wah, lah bantheng. Ampuh iki. Iya. Dikeparangake dening para dewa, aku kuwi bantheng sing ampuh, isa tata jalma, ngerti sadurunging winarah. Lan ngerti lelakon sing aku ora ngerti. Yakin? Yo tenan. Nek pancen tenan sampean jenenge sinten? Aku aran Andaka Dewa. Andaka Dewa. Yo. Wah, banthenge jenenge Andaka. Aku sing menungso ming Bagong. Jian wis ora adil. Lho aja ngono. Aja nyebut sing ora-ora. Bagong, wonten dawuh kena ngopo kita kok nganti tekaning pati ning telenging jurang. Jare sampeyan apal, ngerti lelakon sadurunge winarah, ngerti lelakon sing ora panjenengan ora ngerti. Saiki nek pancen tenan aku kena ngopo? Ayo. Nek ora iso bedhek sampeyan ngendika niku mung goroh kabeh. Ya, yen pancen kita njaluk ulun ingkang batang lelakon kita, ulun bakal batang. Nggih ampun isih urip kok arep batang. Gus iki. Tegese batang kuwi merdekake apa ingkang lakon lan kita lakoni. Lah ra ngoten. Napa kula kenging napa? Kita ingkang sekawit tapa ning lengkeng Gunung Mahameru, ana ing alas bombong wirayang. Nanging ora dikeparengake dening para dewa. Wekasan kita Pancakara kelawan para dewa. Nalika semono para dewa padha kendhang kapracundhang kuntal kaprapal kalah kelawan jeneng kita. Wih lah bener kabeh. Terus kita adu arep karo Bathara Guru, kita kena daya pangaribaning Bathara Guru ya kuwi wujuding pusaka guntur geni guntur angin. Kita kendhang kapracundhang tiba ning alas kene, kita tekaning pati. Oh nggih matur nuwun. Cocok kabeh nek ngono sampean pancen bantheng sing ampuh tenan. Yo, diparengake dewa pancen dadi bantheng sing didaya. Syukur. Kula ajeng takon apa? Sasuwene kula lungeni bojo kula aman-aman mawon mboten. Soale kula niku ngerti Gareng niku seneng kali bojo kula. Dadi kula kuwatir kula tapa niku ya atine menak-menik tenan. Engko nek Gareng terus wirawiri nggawa apa pit Jawa nika? Ora Bagong, bojo kita kuwi setya kelawan jeneng kita. Weh, laedan. Lahir batin. Kok tau ngrujuk ember kula? Merga saka nggonmu kebangetan ninggal kelawan bojo pirang-pirang dina ora bali nganti bojomu nesu. Ning yen ditonton saka katresnan, bojomu kuwi lahir batin tresna kelawan kita. Wis tau sedeng? Durung. Wis tau selingkuh? Durung. Sing wis tau selingkuh bojone Gareng. Mula kok bojone Gareng anggere sore le macak lambene nganti kaya wong mamah godhong jati. Abinge ra jamak-jamak. Karo sapa? Karo Semar. Weh. Tak sudet tenan wetenge Semar nek pancen Udu. Pokoke kita ora perlu ngerti. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah. Aman nggih pokoke. Iya. Ah sak banjure nek pancen sampean ngerti niat kula niku jane pripun? Bagong, Wonten dawuh yen kita bakal bangun desa nata kutha kuwi sayekti panjangga ingkang becik
nggih ning gandeng kita kuwi mung ijen ora duwe kekuatan sabab Semar lunga saka Karang Kadempel. Lho, sampean ngerti bapak kula bareng to? Ngerti. Wah, Raden Bandeng. Bupati ale wakil bupati didadekke pisan nggih. Iya, ulun dadekake. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Ampun tenang. Iya, Bagong. Lah terus bapak lunga. Iya, bapakmu lunga. Lungane teng pundi? Aku ora wani nuduhake mergo iki isih sinengker dening panguwasaning dewa. Wah. Lah terus gegayuhan kita ingin kaya mengkono mau, sayekti ora bakal bisa kelakon yen tanpa wong atuamu. Nanging uga ora bakal bisa kelakon yen to tanpa pambiyantuning para Pandhawa. Pandhawa kuwi bendarane wong atuamu. Ngene Bagong. Wong kang bakal bangun desa, bangun kutha kuwi sayekti kudu gumolong manunggal tetunggalan antaraning bendara utawa kawula. Ana ingkang nyebut manunggaling kawula lawan Gusti. Kawulane manunggal kelawan Gustine tetunggalan sengkut gumegut padha bangun desa lan bangun kutha. Kamangka dina samengko tumrap aku bendaramu Pandhawa kuwi nedeng kelimput. sebabe Ing atase momong pamomonge ya kuwi Semar Badranaya lunga saka Karang Kadempel. Lah kok dadi para Pandhawa ora gumregah, para Pandhawa ora budidaya, para Pandhawa ora sumedya ngupaya menyang dununging Semar Badranaya. Malah enak-enak kapienak lenggana ing negara. Kanthi cara mengkono, cetha yen to Pandhawa durung bisa manunggal kelawan kawulane ingkang diwakili dening Semar Badranaya. Mula kang sangka kuwi, wajibe Pandhawa kudu dielingake, wajibe Pandhawa kudu diumutake. terus sinten sing ngajeng ngemutake para Pandhawa? Tanuli kejaba mung kita Bagong, mergo kita ingkang wani kelawan para Pandhawa lan kita ingkang wani matur apa anane marang para Pandhawa. Yen Pandhawa ora dielingake mengko mundhak kebablasen. Kanthi yen to nganti kebablasen kita ora kelakon bangun desa lan bangun kutha Panakawan Bagong. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Waduh jan pepundhen kula andaka dewa panjenengan pancen wasis tenan. Iya. Jalaran lamun Semar ora timbul dadi wakiling para kawula, sayekti samengko apa ingkang kita jangka ora bakal kasembadan. Panjangka kita kudu nyuwun palilah kelawan Semar Badranaya apa dene para Pandhawa. Terus niki apike pripun? Miturut saka panemuku ayo kita utawa sira Bagong ndak kanthi sowaning negara Ngamarta. Yen perlu Pandhawa yen pancen ora eling sarta ora gelem upaya menyang didununging Semar Badranaya, Bagong ndak keparangake ngamuk ana ing negara Ngamarta, aku ingkang bakal anjampangi sarta menehi kekuatan kelawan sira Panakawan Bagong.